Ngeten nggih jenengan tak terangno ulumul Quran. Mulai riyen zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Sugeng niku sering ngendikan man fassaral Quran bi ra'yihi falyatabawa maq'adahu. Terus kemudian mufassir itu milah kan, milah itu ya milah itu dari kemungkinan sekian riwayat niku milah. Karena mufassir itu orang alim, alamah, pilihan itu benar itu, tapi tidak yang paling benar. Yang paling benar namun dawuh Allah sing maknane niku sesuai kersane Allah. Lha iku kita ora roh persis kersane Allah. Tapi bisa diduga secara disiplin ilmu. Ya, bisa diduga secara disiplin apa? Misalnya ngeten. Bumi ku ning ndi sae? Manggone bumi sing mbok nggone iku manggone ning ndi? Aku takok. Saiki bumi lho nang ndi? Aku takok bumi ning ndi? Ora iso jawab to, ngono kok bogoni, mulane ora barokah urip kok. Nggone dhuwit ora nggone bumi. Jadi bumi lho saiki nang ndi? Nang ndi? Karo to? Aku ada dhuwit ning Bang Roh. Gagak bumi lho manggone ning ndi? Karo to. Nah aku roh aku kiai. Bumi ku nek istilahnya hati satu soha iku bumi ku nang banyu. Bumi ning banyu ning watu wae diolak-walik. Pokoke terakhir iku ala zuhril khut istilah Kanjeng Nabi. Bumi iku ning gone gegere iwak. Tapi gegere iwak iku wis maknamu. Kowe iku belajar kamus zuhrun maknane geger, khut maknane iwak. Tapi apa tenan ngono iku kan yo ora roh. Gak bisa kita bedai. Iwak tongkol sibuk pangan itu jenenge apa itu? Enggak jawab ben latihan bodoh. Maksudnya iwak tongkol sibuk pangan itu jenenge iwak. Kowe kok ora nek iku jenenge iwak? Terus cara ana wong ahli medis, terus ning kono iku ana protein tertentu. Soale wong ilmuwan medis sing ngerti nak tongkol iki obat penyakit tertentu. Kira-kira udarani spontan iwak apa obat? Obat. Saiki kowe roh wit ganja iku darani wit dengan nama wit iku apa langsung darani ganja? Ganja. Iku sing mari wong mesti keliru iku. Dadi kowe roh gendera ngono iku jenenge tauhid apa Hizbut Tahrir. Misale lagi misale. Dadi wong iku misale Mustafa ini lho ngene iki. Dekne jenggoten sunah rasul ora kober nyukur mergo ribet wae ekonomi. Misale. Terus wong kuru iki sufi apa ora kober makmur misale. Lho ki orang tau ora rasane dadi wong alim tak warai ben kok suwe-suwe ora alim dhewe. Nek wis disebut wa allama adamal asma. Dadi kabeh wong salah iku awale iku salah nama. Jadi misalnya kamu ilmu medis, kemudian pakar ilmuwan herbal misalnya melihat pertumbuhan tertentu yang fungsinya itu misalnya penyembuh kanker, spontan itu nama perubahan itu lama-lama hilang. Jadi jenenge penangkal penyakit kanker. Dia nggak penting nama tumbuhan ini. Ini penting dalam disiplin ilmu. Makanya begini misalnya, ini awas jawab, awas nak keliru kayak keliru fikih. Saya punya toko emas, mau digarong sama Zaid misalnya. Terus kemudian Zaid duel dengan saya membunuh Zaid. Itu dibenarkan syariat enggak? Kalau Zaid ingin bunuh saya bunuh Zaid ini dibenarkan enggak oleh syariat? Dibenarkan. Dan enggak ada kisos bagi saya. Dan Zaid ini muhaddarun damu, darahnya pembunuhnya enggak kenapa? Kisos. Terus Zaid ini spontan status mukmin apa penjahat? Lalu dalam pengadilan saya disebut pembunuh mukmin apa pembunuh penjahat? Pembunuh penjahat. Kalau saya dikatakan pembunuh mukmin, masuk ayat wa may yaqtul mu'mina muta'ammidan, siapa pembunuh orang mukmin maka di neraka selamanya. Tapi nek dibedheki, lha wong penjahate agamane apa? Mukmin. Lah anak saya ngomong Menko Polhukam membunuh sesama anak bangsa, ya malah repot meneh. Lah anak Nabi Adam sing sugeng, lah ya hak sing nyolong ke dulurem, mengko anak putuku.
Dinggo dulur kok ora oleh misale. Sing dicolong ya putune Nabi Adam sing nyolong. Oh, kira roh to saya. Kira lagi mikir ngono. Tahu mikir. Ora tahu. Ketara potongane ketara. Lah saiki bumi sing mbok goni iku manggone ning ndi? Nang atmosfer, ning sistem galaksi, sistem bamu iki takok bumi iku. Lagi dhisik wong Yahudi ku pinter. Yahudi ku mulai dhisik pinter. Mat Muhammad. Jare sampeyan ana kiamat, iya sampeyan kiamat. Terus bumi iki digenti ta ora? Iya jarene itu digenti. Terus pas kiamat ajur iku kan sampeyan wong dihisab. Lha iku sementara ditakoki. Dadi wong oleh Nabi Adam iki kan dipendem. Lha iku pas peralihan iku sementara takoki. Cara kowe mangkel jawab botol. Tapi Nabi kan gak iso bodoni kowe kan ra iso. Wong Nabi ora oleh napa? Bodoni. Mikir tahu mikir, sebenarnya pas ke kiamat lemah hitam dapat Mbak Mustafa misalnya mati pas kiamat kita dapat timus kira-kira di temang sana nih wet bumi ini dicur kok jago di, kamar pas kiamat itu pas bumi dicur dulu, oke malah acur pisan, gak ditakoti. Lah iku ilmu paling angel tapi di wong salah iku mesti diawali sangka salah penamaan. Nah, salah penamaan itu ndadekno kekacauan. Iku ning fikih ana jenenge bab sial, kowe nak duwe bojo utawa duwe donya, kok apik wong itu kamu boleh addifa melawan orang itu. Dilebokno ning bab sial ya, ning ngene fikih ana apa? Kitabus sial. Orang boleh membela diri bahkan kalau terpaksa. Kalau kamu mau dibunuh, kamu boleh membunuh. Dan yang dolim ini darahnya diabaikan, artinya tidak boleh ada tuntutan apa kisos. Lalu yang seperti ini tuh yang menonjol sifat mukminnya apa sifat penjahatnya? Apa? Sifat penjahatnya. Makanya itu di bab tolak ini tak warai cara ning alim fikih. Di bab tolak juga ada perdebatan seperti itu. Misalnya kita lunga terus bojomu gak nyambut, bojo kok ngono, iku ora bojo blas. Itu tolak apa ndak? Itu diperdebatkan. Ora bojo itu berarti kalimat tolak apa ndak? Loh, ayo ngaco-ngaconan ayo. Sing muni tolak piro ngaco, sing muni ora piro ya? Ora. Ayo sing muni ora. Bojo kok ngono iku ora bojo. Kowe iku ora bojo. Saya tuh sering ditanya orang seperti itu. Bahkan pernah tak pisoi wong gara-gara mangkel wong. Saya itu pernah punya tamu setengah enam mau suruh. Nah corong kuno kan wae setan apa sandika apa corong Jawa? Iya kok setane gentayangan setan sing ndi ora ora. Takok kula ngeten, Gus, kalau ada seseorang bilang kamu sudah ada istri saya itu tolak enggak? Aku sebagai disiplin fikih tak tanya, coba yang pernah ngaji-ngaji fikih yang pernah mondok. Aku takok, Kang iku sing ngalami sinten? Mpun aku sebetulnya saat takok sing ngalami pokoknya hukumnya sepundi. Aku mangkel suruh-suruh wis takok mangkel nong tamu suruh-suruh wis mangkel wis ora sopan marai kiai wong iku ustaz ya rontok kiai wong ya tapi biasalah pedotan rapati ilmune lamat-lamat cara profesor ya profesor madya lah maksudnya cara dokter ya dokter anyaran rong banyak apa penelitian cara mubalek ya cek amatir. Mun aku sebetulnya saat takok sing ngalami sinten pokoknya niki jawab. Gak anak iso wonge tak telepon saiki sampean kenal wonge. Nggih kenal, tak telepone saiki. Mun aku serasa ditelepon pokoke dene guru. Oh tak piso ya, Mbak. Kowe iku ora ora dadi wong alim, sampean ku fasik, ganggu wong alim ape ngukumi. Maksudnya seperti itu. Lafaz tolak iku ana sing eksplisit iku ora butuh niat, ana sing kinayah. Kinayah iku ya kaya tolak, kaya ora iku butuh niat. Mulane nek kenal wonge tak telepone tak takokane ngomong ngono iku niate tolak ta ora. Nangis pokoke. Wong kok gak wong alim kok nara takok aja takok. Lho kan ning bab tolak kan gitu. Kalau lafaz itu bias disebut kinayah ning fikih harus niat. Jadi lafaz kalau yang enggak jelas itu terserah niatnya yang melafatkan atau yang melakukan. Mulane aku takok. Kowe kenal. Nak kenal tak telepone tak takoke kalimat iku niate apa? Amin. Wah, wedi wong nangis. Aku nangis curiga, aku terus umat sakiku. Jangan-jangan wong iki. Wong nangis. Warna nangis sesuk aku.
niku Gus niku kula. Oh, sakit waduh. Sakit. Sekene Kang wis magrib sik ben setan ilang kami mriko. Mbok setan sing nemplek ndekne mbok sing nemplek kiyaine ra rasul. Magrib sik Jadi di bab tolak itu ada dua prinsip. Kalau lafadz itu jelas, misalnya ada lafadz jelas menistakan agama, hakim kan ya jelas menghukumi itu penistaan. Tapi selalu ada lafadz bias, lafadz ambigu. Misalnya aku ngenyak Mustafa, Mus bocah klunak amen ngrumat jenggot. Kan iso ae penistaan, jenggot itu sunah Rasul, bisa saja itu penista. Bisa saja ndak. Jenggot sing sunat amen diurusi, sing wajib ngurmat bojo dibarno misalnya. Sehingga saya ngomong dalam konteks ngelakoni sunat ninggal wajib. Gejolkan saya itu arahnya misalnya. Atau misalnya Mustafa sholat, kuno temai tenanan rukuk ora bener. Wong anu mangkel dianggap ngritik kunut. Tapi ahlul ilmi gak mangkel, mergo karepe dhisikno fardhu sing prinsip rukuk ditenani bener, kunut keliru-keliru lah wong sunat. Wae misalnya. Kan ini bias, ngono iku bias ndak? Bias. Nah, lafaz tolak semuanya aku takok, lah sampean kenal tiange Kang. Aku wis sopan sangat, aku wis sopan sangat. Sampai ngempet mangkel wis men mboten usah tanglet terus tiange wis. Jenengan gak ada nomor telepone. Mboten usah takok nomere. Wah, semane batir bagus. Kiai nom surup-surup wae setan malah wah mok gak. Kang, kowe ku nak takok juga gua wong alim takok hukum. Sembrono kuwi. Tolak iku nak lafate sorry eksplisit. Jelas melakukan penistaan agama atau jelas tolak atau jelas melecehkan agama. Hukumnya jelas, masalahnya selalu ada lafaz bias. Lafaz apa? Bias. Itu di semua konteks. Misalnya gue ning Singapura, wong Singapura dinamis mobil mesti ngono. Hebat orang Singapura dinamis, tidak kayak orang Indonesia pemalas. Ngomong seperti itu ngenyak wong Indonesia darah, apa orang di penjara? Padahal semua peneliti, semua dosen mesti tahu ngomong ngono. Setiap seminar bangsa kita tertinggal oleh bangsa lain karena kita pemalas. Menteri yang ngomong ngono, dosen yang ngomong ngono, semua narasumber kok nanti penjara kabeh. Kuwi ora komunistakno satu orang, sebangsa dan setanah air. Ayo ta. Wah penjara Kang, cara aku narasumber, kalau Polri ini tak penjara wong ngomong. Tapi orang ngomong gitu ya iso di penjara. Niate iku kan motivasi apa? Saking senenge wong Indonesia, aku ora kepengin tertinggal mek Singapura. Carane ngomong nyerempet ngenyak, ya iku sak pilihane mu iku tok. Paham ya? Dua kali kowe misalnya ngaji ngantuk, terus ngomong, "Timbang ngaji ngantuk, ada nang omah kon." Ya lumayan ngaji ngantuk tuh timbang nang omah tukaran mbek bojomu misalnya. Ora gelem, mboten Gus. Warung kula mulai ngomong. Kang lafat itu jelas lafat kinayah butuh niat. Lah kula badhe konfirmasi mbek tiyange niku niat tolak napa mboten. Nangis malah ditakoni kok nangis. Curiga mesti masalah ya. Namun Kang salat riyen ben setan ilang. Bar salat maghrib kula biasane mulang anak kula tak preno. Anak kula takon terus dhewe. Nangis. Gus niku kula sing alam. Bojo kula niku anake kiai. Kula niku mboten anake kiai. Kula niku seneng mbek bojo kula. Bojo kula ora seneng, mergi kula niku mboten nasab ra kiai wae. Kula niku wis ra tau diperlakukan sebagai napa? Suami. Omong bertahun-tahun kula sabari, mergi kula niku disepelekno, kula mboten kiat muni tadi, kowe iku ra bojoku. Niat kula mboten tolak. Dia tidak memperlakukan saya sebagai suami. Oh, nak niku ora tolak Kang. Jelas mboten. Sak didono takbir teng Yana. Jadi menurut kitab Mu'in dan kitab I'anatul Thalibin termasuk kinayah adalah lasti bizaujati, kamu itu tidak istri saya dengan niat kamu tidak memperlakukan saya sebagaimana seorang istri memperlakukan suami. Kowe mangkel ambek anakmu, kowe ora anakku. Kan yo ora iso kadung anakmu kok kowe muni ora anakmu. Maksudnya kelakuanmu ora koyo sebagai anakku. Oh ya Allah, aku tadi kalau juga wani wong alim, kualat. Nah lafaz itu seperti itu semua. Coba misalnya tentang penistaan agama, mesti ada lafaz bias. Seneng wong wedok mesti ada lafaz bias. Saya jajal ke ngredaksekno cinta apa ya, ono sing jelas. Saya cinta kamu, berarti sorry. Tapi nak misalnya niatnya gini, aku nak rawuh kowe iku bingung, kan gak jelas.
Maksudnya ku piye kan gak jelas. Jebule dene iku biasa ditraktir pacare. Kawar iku gak ono sing traktir. Sing wedok GR iku maknane sen. Lafadznya kan gak jelas. Barang ternyata konangan mendua mentiga. Maksudnya ngomong ngono ku piye ya? Maksudku iku nek ana kowe kan akeh alternatif dadi. Nah, di dunia itu selalu ada lafadz sharih, ada lafadz kinayah. Yaitu sharih itu tidak butuh niat. Bahkan niat itu tidak diabaikan. Jadi orang wong kok mending ngene. Misalnya orang wong mending ngene, kakekane merah putih mesti subversi. Kakekane bendera tauhid mesti subversi, ora kok mungkin mesti yo. Kakekane ulama mesti subversi. Tapi nak mending ngene. Kakekane Zaid tanggaku. Bae jare wong akeh lah ulama. Mergo iso wae Zaid cara ngakeh ulama tapi kenangane bedene ku utang ra nyaur. Bingung gak nang ngadepi ngene. Paham ya maksud? Lah iya, cara wong akeh Zaid ku ulama. Tapi sing miso iki memang dikenangan khusus utang ra nyaur. Piye iki? Iku penistaan ulama apa penistaan Zaid? Loh, salate dadi hakim kudu pikir. Zaid. Nah iya mulane angel dadi hakim yo angel sing gampang yo demo paham gitu dadi. Angel mergo di antara kangelane hukum disebut wa allama adamal asma. Jadi Allah pertama mulang Adam tuh cara bikin nama. Mergo nama itu ya bingung. Saiki misalnya ana wong merkosa wong. Pikiran pertama itu orang biadab, orang zalim, pemerkosa. Terus saiki mbok bahasakno ngene, karena pemerkosaane mukmin kowe bahasakno ngene. Seorang mukmin memperkosa, oh malah penistaan agama, wong mukmin kok mbok selipno ning pemerkosa. Tapi kok nane nggone bab syafaat, kowe ngaji bab syafaat, kok keterangane ngene. Mukmin tahu dosa apa wae, ijek mungkin di sepuro. Piye iki jajal? Ada bab di mana penjahat pun ikut bab mukmin karena berhak mendapat. Tapi ketika kriminalitas gak boleh orang ini disetatuskan mukmin. Nah, itu mulanya Nabi nanti ngendikan la isnizani hina isni wa mukmin wa la isriku sarik hina isrik wa orang ana wong zina dengan status dia mukmin, orang ana wong nyolong dengan status dia mukmin. Jelas. Tapi ketika ditanya, apakah dengan gaji koruptor orang masih mukmin apa keluar dari mukmin? Jawab nggih. Tetap. Tapi kalau ditanya, apakah di antara akhlak mukmin itu pezina dan pengkorupsi? Gue jawab tidak. Jika tidak akhlaknya orang mukmin, sekali dia zina, masih mukmin apa enggak? Masih. Apakah akhlak mukmin itu pezina? Tidak. Terus diupangu bener. Mengenai apa takok mungkar nakir? Apakah dalam pengadilan itu cara pandang seperti itu? Apa delok ra ini semangkel terus dipukul? Nah ternyata malaikat itu modelnya gitu. Malaikat itu ya ora pinter, maksudnya nurut ora pinter-pinteran. Mergo nak pinter-pinteran kok ana sing pinter ngerayu bahaya. Mulane Allah tetap paling pinter pangeran. Jadi malaikat itu tetap iso, rapati pinter lah iso. Mboten malaikat kok Jibril, malaikat sing masal-masal. Nah, Jibril pinter, ketua ora pinter bangun. Begini caranya Allah gampang nama malaikat. Jadi misalnya teng orang-orang mahsyar, raine gendo-gendo tiga ireng. Sing soleh padang. Terus malaikat gampang deh, pinter kan? Raine ireng just giring rokok padang swarga. Jadi malaikat kan, engkau sing kelip-kelip lah, aku sing mirip. Garuk sing ana nur, lah iki kelip-kelip. Mulane aja geman duwe nur napa? Kelip-kelip. Mergo mau iso wae kegaruk. Nah, jenis kelip-kelip iki sing masalah. Mulane terus temangsang ning Araf iku dadi ana dilebokno neraka ijek go iman, dilebokno swarga amale racu. Lah iku terus ning Araf ning temangsang ning pager. Barang temangsang ning pager delok wong ning swarga kepengin ngiler, roh wong pesta macam-macam lah. Nangis kepen swarga, mbek pangeran dibuli, anggere ben swarga diadepno neraka. Roh neraka kon mun Gusti sing penting mboten mlebu neraka. Wis kowe gak njaluk swarga mboten, sing penting mboten mlebu neraka. Terus diadepno swarga meneh Gusti, mosok delok tok ra. Waduh meneh ning neraka. Diadepno neraka wis. Pokoke piye? Sing penting gak mlebu neraka. Semono terus. Mbok nganti kapan ra roh. Tapi insyaallah suatu saat dibok swarga.
Susah kan, jadi hakim itu susah. Makanya ketika misalnya anakmu ikut nakal, mesti kue spontan kue ikut anakku. Tapi bukan berarti itu memutus hubungan anak dan begitu juga kue ra dihormati bojo, kadang spontan muni kue ikut ra bojoku. Tapi bukan berarti memutus hubungan suami istri. Tapi bisa saja kalimat itu benar-benar dimaksudkan memutus hubungan suami istri. Makanya dikategorikan lafadz kinayah, lafadz yang bias, yang ambigu, dan pemaknanya terserah niatnya yang melakukan. Mulane kalau takok, Kang kowe kenal sing lafadzno iku, mboten usah tangkel Gus bar sih. Aku wis mulai rodok mangkel. Gadah nomor tilpune, kula tilpune mboten usah Gus. Ngamuk kula. Wong waras lho. Kalau aku ge khusyuk sing goblok malah ra ngamuk. Astagfirullah. Takok hukum malah napa? Tidak bisa hukum seperti itu. Akhirnya barang kalau ngamuk nangis deh. Wah curiga, mesti cai jauh suasana ini. Batu maghrib terus kalau terang non. Jadi tidak gampang kan. Jadi eling-elingin apa? Wa allama adamal asma. Mulane nganti ono sirik. Iku yo gara-gara salah nama. Mulane inhiya illa asmaun samaitumwa antum wa abaukum ma anzalallahu biha. Nganti ana wong nyembah watu mergo darani itu Lata, itu Uzza, itu makhluk terhormat. Ya ana wit gedhe jare iki bae, terus ana wong liwat muni amit Mbah, putumu ape liwat. Coba iku mbok arani tukulan klungsu. Paham ya? Wit iki cilik kok dhisik wis gedhe. Wah iki enak iki mbok bakar boto. Sakral gak? Gak sakral. Tapi mbok basakno iki bae akhirnya sakral. Podo Lata Uzza itu dipacai koyok pangeran, akhirnya disebut pangeran. Podo Yesus nganti darani pangeran mergo disakralno. Mulane cara Quran nak nggo jelek gampang. Coba sisine Yesus iku mangan, Isa iku mangan yo ngising. Terus rapati pangeran. Jajal ono misale, alhamdulillah dah Gus kula wingi didolani pangeran. Ketoke lesu tak sukani mangan terus sehat. Ketoke lemes piyambake terus batok kae mangan iku sehat. Kewani bahasa. Makanya Quran ketika mengkritik Isa bin Maryam, karena yakulanit to'al. Kok barani pangeran piye mung kira-kira mbok sugoi sambel iku ya doyan. Cara ning Jogja itu kok ono entek-enok. Terus piye? Nah, dengan status yang semestinya dia manusia yang makan dan minum dan mati, maka nggak akan dituhankan. Tapi karena penamaannya dia manusia sakral, dia rohani, dia hayula, dia titisan, dia jelmaan dari Roh Kudus. Wah, sakral. Nah, salah nama ini yang menjadikan orang salah memberi. Sama. Kowe fanatik milih si A. Bupati harus ini, gubernur harus ini, karena kamu mensifati orang itu. Solusi bangsa, pemersatu, dewa penyelamat. Wah, akhirnya nak milih iku koyo salah. Tapi jajal ke nyifati, di sekolah itu matematika untuk papat. Terus kamu enggak, dia tahu pilihan kelas gak jadi. Tapi saya ingin nyalon gubernur gak apa-apa lah dijajal. Kan gak pati fanatik. Dengan status yang sesuai namanya. Bahwa dia manusia, bisa benar, bisa enggak. Kalau kamu punya idola yang pemersatu, solusi bangsa, gak ada yang bisa dilihat kecuali dia. Wah, akhirnya kan kayak sakral. Bang Nabi tapi bersifatnya seperti itu. Mulanya yang gerono kesalahan itu dimulai salah memberi nama. Kalau uang wedi bojo, mesti gara-garanya nyingkat garwa sigare nyawa, weh tinggal bojo kok purung. Jajal bojo barane kanca anyar. Biasa wae kanca anyar. Kadang lunga kadang wis ketemu. Ben bojomu nganggep kowe ora penting, kowe nganggep bojo ora penting, soalnya kelon-kelon bariku tukaran, bariku damai meneh. Nabi ku lucu, ngadep bojo ku enteng. Pernah ada sahabat itu dimarahi bojone terus matur, ya Rasulullah kula niku tukaran terus mbek bojomu. Kula ngeten. Nabi guyu tok. Nabi jenengan harus komentar, saya harus bagaimana? Dawe Nabi lucu. Aku engko komentar mbek bojomu elek, jebule bengi kowe kelon meneh terus dia anak meneh. Suatu saat wong ku dia anak meneh bertukaran, Nabi guyu. Lah iya kok aku wis ngelek-ngelek, bareng kowe rukun mbek bojomu, aku mbok critakno bojomu, aku tau ngelek-ngelek bojomu, kowe wis rukun meneh. Lah aku ra melok. Melok. Malah masyhur hadis iku. Lha malane kiai yo akeh nyuwun sewu, kiai sing rapati pinter nggih kathah.
Wong ana wong tukaran mbek bojone lapor kiai ini, "Wonten bojomu ku judes." Wong wedok sing ora rohake suami suatu saat rukun. Rukun kelon meneh terus kiai ini dirasani, "Dek kiai ku cangkem elek." Kowe tau dikomentari. Mun ana ngene iku ora usah. Moga ana wong lapor rungokno wae, wis lapor pun, wis mulai. Terus, lha iya kok gak ada solusi, ngono iku ora ana solusine, wis mulai wae. Ora kowe tok aku yo ngalami wis ngono tok aja mulai. Masyhur ning gone tarik-tarik ana wong ape lapor Sayyidina Umar kereng-kerenge wong. Tentang bojone ngamukan. Barang pas lapor Sayyidina Umar wis presiden, wis Amirul Mukminin. Bojone njupuk dari pintu. Sampun ya Amirul Mukminin. Lho sampun piye orang matut? Sampun. Sampe to. Lah yo kok padha apa sampun terus. Maksudnya piye? Jebule jenengan nggih ngalami. Oh, cewek lucu. Oh, nek aku padha wae cung. Ya sudah seperti itu. Paham ya? Jadi eling-eling apa wa alama adamal asma. Jadi angger ana wong. Nah, coba orang kok ndak kiblat Amerika gimana? Darane negara superpower. Kok darane presiden Amerika manusia terkuat di dunia. Ya mesti kowe wedi to. Coba kowe nak darani presiden Amerika nak ramangan yo mati. Mbok tuwa yo mati. Nak sumpek yo sumpek. Ya biasa saja, artinya dia manusia yang punya banyak sisi kelemahan seperti kita. Tapi kita kan salah, bahasanya itu orang yang luar biasa, super power. Memangnya dia bisa menahan nyawanya, waya mati deh. Mati. Amerika waya ono badai, ya ono badai. Meskipun teknologinya kayak gitu. Ya sama seperti kita. Ada masalah, ya bisa senyum, ya bisa nangis, ya sama. Kan terus biasa melihat. Tapi kita ini sering keliru, membuat nama keliru. Itu semarahi terus akhirnya rapati percaya pengiran, tapi percaya dengan nama yang kita bikin sendiri. Ya mau wit gede terus pantasnya ono gerduwone, wong rono wedi mergo ono gerdu. Sebelum ono wong nekat manggon kono ya santai ora ono piye-piye. Wong kula ditangga senane turu teng kadil ya ora piye-piye tak takoki. Lha ki ra wedi turu kadil enak Gus gak ono sing ganggu bar. Kumpul dilebat. Ya ora tau ono setan. Bolak-balik Gus karo weden ya. Tahu tak liling ya, wedene dililing. Wedene sing wedi. Wedene dikudang kan. Hantu lu dikudang. Ini dekne diparani dililing. Sik aku delok raimu. Artinya gini, nganti kowe wedi weden mergo nyifati dekne weden. Coba kamu lebih ganas ketimbang dia. Mungkin dia yang bilang kamu itu yang weden kan gitu. Jadi bolak-balik itu salah. Nah, lho kula niku rada kendel, riyen kula kejereh. Kula mulai kendel gara-gara didhawuhi bapak ngeten. Kula iki eling belum kali bapak. Hak kena diwedeni jin. Yo oleh wedi manusa wedi ku yo oleh. Tapi ki sing syukur mbek pangeran, kuwi didudono pangeran ana makhluk ning liyane kuwe. Dadi ben kuwe ro nak makhluk ora manusa tok yo ana jin. Semenjak iku kula rada ilmiah. Rada ilmiah artine kapan-kapan ana roh jin berarti ana ilmu baru di mana penghuni bumi itu tidak saya tok. Aku cek eling terus dewe bapak. Iku ya sama bedane. Jadi memang ilmu itu luar biasa. Di kalau nanti berkali-kali sawangan ono weden lawang kalau tak buka raine piye ta berarti. Riyen yo wedi tenan. Jumlah Mustafa ya ora tuh. Jadi sebetulnya weden pun bisa disikapi tadi. Umpama wong iku darani weden iku makhluknya Allah yang ingin kenalan dengan kita. Jajal misalnya ono pocong marani omahmu totok pocong. Terus kowe salaman. Piye kaget tapi bocor. Semenit. Lo nak kenalan raine buka aja. Wah, mesti kecewa. Semane dari wajah. Karena tidak sesuai rencana. Iya tahu. Dalaikum lane wa allama adamal asma. Mulane fisik itu penting. Sampeyan tak ceritani. Wong diarani qalbun. Qalbun artinya mola. Male. Jadi mergo wong kadang seneng kadang gedeng, ndek bojo kadang seneng kadang gedeng. Kok qalbun ati iku mola. Coba sesuatu kabeh iku nama didesain pangeran mesti sesuai maknanya sebelum dirubah. Sebelum apa? Dirubah oleh kita. Masyhur Said Husain ketika dekati Karbala. Itu tanya, ini mana? Sebagai pengawal disebut ini Karbala. Jawab Said Husain, hadza karobun wa balaun. Karobun itu susah, balaun itu bencana. Delalah beliau kabundut kemudian Karbala.
Jadi Allah itu mendesain sudah seperti itu. Paham ya, Allah itu mendesain sudah seperti itu. Mekah itu disebut Mekah, Madinah disebut Madinah. Mereka jadi kota Islam, Madinah itu Rasulullah disebut Madinah. Mekah itu jenenge Bakkah, Mekah maknanya taqta'u a'naqal jababirah. Satu kota yang tidak menerima orang-orang angkuh. Dunia kabeh tahu dijajah perang apa saja kecuali Mekah. Negara enggak pernah dijajah di dunia itu Mekah. Ini semua kersane pangeran. Mergo maknane di Bakkah maknane taqta'u a'naqal jababirah. Orang yang angkuh-angkuh akan tunduk di depan kota napa? Mekah. Itu pangeran. Di pangeran nggih nama itu wis dipikir. Nah sehingga ya sudah seperti ini yang kita alami seperti ini. Nah kemudian manusia yang salah memberi nama. Waktu dipuja-puja terus ini wingit. Ini ono ditunggoni baik. Isa darani jelmaan Tuhan. Hayula ini logos. Jadi dulu di Athena itu ada teori filsafat Tuhan itu logos. Mulanya semua pemikiran disebut log, metodologi, antropologi semua log. Wong filsafat nak darani Tuhan tuh logos itu terus sing gentayangan sing dadekno ilham manusia berpikir. Jadi dhisik logos. Lah logos itu butuh zat, butuh tempat. Lah zat iku jenenge Isa. Akhirnya cara wong Islam mboten diwale. Allah itu zat. Allah ini napa? Lah, mulane anggere sampeyan ngaji tauhid pertama diwarai Allah iku zat sing wajibil wujud. Mergo kenapa kok Allah dikatakan zat? Mergo Allah di sifat kuwasa. Jenenge sifat mesti nemplek. Nah saiki ana sifat kok tanpa zat gentayangan sik terus piye? Ampun terus jadi tragedi nganti sakniki. Mulane nanti ana tragedi. Nah, coba kalau mereka berpikir benar Allah iku zat sing wajibil wujud. Jadi mulane aja geman nggih, kula suwun salah nama iku aja geman. Lah engko misalnya ana cah wedok wayu seneng terus, aku ora iso urip tanpa ndekne. Lho kok mensifati itu kan berlebihan. Lah opo ke nyifati cah wedok sing mbok senengi saya tidak bisa hidup tanpa dia? Mana ada status yang sebenarnya dalam hidup bahwa hidupmu itu bergantung dia. Coba kalau kamu pikir, aku zaman rong kenal dekne wis urip. Tapi aku nak rabe dekne iso bahagia. Sebelum kenal dia aku bolak-balik guyu ning pasar. Yo guyu-guyu ning warung kopi dhisik, bahkan ning kamar dhewean guyu-guyu bolak-balik misalnya. Nah, ketika kamu menstatuskan berlebihan saya tidak bahagia tanpa dia, kamu berburu dia, itu didorong oleh kamu sendiri apa karena dia? Kamu sendiri, kamu salah membuat penama. Mulane anggere ana kesalahan gojolokane Quran, in hiya illa asmaun samaitumuha antum wa aba'ukum. Sebuah kesalahan pasti dimulai dari salah memberi nama. Paham ya? Ini penting kalau atur.